Niki lho Lur. Sing gawe helm ora mikir gawa sepeda motor tok, ing dalan karo polisi ora. Potong rumput barang ya gawe helm. Nah, iki pengamane. Iki pengaman ngene iki. Tak nyetater ben penak. Ora ngletakne. Sepatu selontong aja lali. Iki pengaman sikil. Iki kacamatane ya eneng. Ben ora glilipen mripate sing iki ben ora cipratan krikil utawa tegelan carang. Iki ngatasi ngono kae grumbulane. Nah. Penak awake dhewe iki ya panggah butuhe ya slamet. Ya slamet, mripate ya aman ndak glilipen. Ngono ae.